Dados sing ning dhuwur kene kon munggah ae pisan ning dhuwur terop dadi malah penak malah. Ora ngerti carane golek nggon kok marai. Ngerti carane golek nggon. Carane golek nggon pinter ya aku lho. Contone mara ning tengah-tengah terus muni ula. Ngawur. Oh iya mesti bubar ya Mas. Nggih. Muka dimae monggo. Muka dimah awakmu. Kula riyin. Nggih. Jenengan percaya napa mboten? Percaya lek jenengan iku mesti apik suarane. Saiki awakmu tak kei kesempatan kanggo ngomong. Biasane sing ngarep mesti aku, sing muka dimah mesti aku. Saiki genti Mas Percil. Bagaimana toh Mas Percil menyampaikan ide-ide kreatif kepada warga masyarakat yang ada di Kali Gentong. Oke. Aku Apa percaya, maneh? Nggih. Aku percaya Mas Percil iki suarane mesti apik. Apik. Merdu mergo piye panjenengan iki ya seorang seniman penyanyi Seniman juga. penyanyi juga. Heeh. Dadi cetok. Nggih. Lek kebiasaan iki kena diandalke. Leres Pak Eko nggih. Liane Mas Percil jan aku ndak percaya Mas. Nggih Pak Eko leres nggih. Arep dikaya ngapa awakmu sebagai seorang master seremoni utawa MC paling tidak tembung saklimah tindak sapecak jumangkaing suku sarwa ngati-ngati. Sopo to sing ndak ngerti Mas Percil? Nggih leres Pak Eko. Guyon maton campur sari kondang Mas Percil. Leres inggih. Suarane Leres. apik banget. Suarane pun sae. Ngomongnya nyapa to Pak Eko? Napa melih Mas Percil punika asli saking Banyuwangi. Banyuwangi menika kondang kaloka bab kesenianipun, bab joget kreatif, bab tembang nggih kreatif. Penyanyi apa kesenian Jawer sing saka Banyuwangi niku. Janger. Aduh. Nyapa sok kali dawer barang iki lho Pak. Janger Pak Eko janger. Meneng sih, Pak, nggih. Nyuwun wekdal sekedap Pak Eko. Kersanipun Mas Percil ngaturaken menapa ingkang dados unek-unek. Malah awakmu lho sisi sing giyeting aku sisi kok tak tau aku Wis tenan meneng ya ora ndang ngomong. Kowe ora ngono lek kancane ngomong ora oleh muni lambemu Lah sisi. aku wis ngekeki kesempatan lho kok tak kei kesempatan aku meneng kono gak ndang ngomong bareng aku ngomong kono nesu. Wonge mboyo tepo slira, andon nggon nggawa papan. Paling tidak tembung satembung ngomong samong sarwa diatur apa meneng daleme Bapak Roji. Kok muni ta Dik sisi? Kowe ki jane aku bapakmu sing ngomong. Ya ndang to kowe lho dikai kesempatan manggon ngarep kowe. Kowe sisi kok wong wedok, sing gembreneng ning ndi gembreneng nggon. Ngene iki lho apa enek sotone apa kasinene gembreneng enek panganan sithik ya dipaido. Nyapa sing kok elek-elek kok Ya karep meneng kok. Malah muni. Maksudnya sing dingge kok. Ora nek ngono lho. Wedok. Lho ya kancane ngene iki to bos sing kena wong apene ngomong kancane sampe gak oleh ngene ya carane ngene kuwi gembreneng ya kancane. Ngene iki mbok nyambut gawe ora usah gembreneng ritek. Dadi lek nek apa-apa ki tetep enak. Dadi paribasan ngomongmu kapan iki lho. Enteni iki lho, sadung enteni kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh lho. Sunatan. Lho, iki omong apa kok iso ngono tok iki lho. Ngono jare ndaluk muka dimah manggon ngarep. Lah ya ki acarane sunatan syukuran ayo wis to. Lah paling tidak ngarep salamu lho kaya wong celolekan. Assalamualaikum warahmatullahi rumangsamu cah TK kabeh ngono apa piye? Ya nyonya. Iso celolekan awakmu. Wong itu di atas panggung. Mental seorang seniman di atas panggung, harga diri jiwa seorang seniman harus ditanamkan di atas panggung. Bener. Semangat di atas panggung, berwibawa dalam membawakan apa saja itu yang terpenting dalam panggung. Ngeten Pak. Nggih Mas Yuda. Pak Eko lho wibawa. Aku ya wibawa. Endi? Kok iso? Salam. Kaya cah cilik lho. Kaya cah cilik. Salam harus didahulukan karena itu kewajiban manusia. Aja muni endang lho contone piye tapuk lambemu perayaan kok Mas. Cek lo. Kowe tukang son. Wabarakatuh. Iya to kowe ora ngawur apa ya enek langsung buat jujuk itu kocok kowe to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iki muni ora ono lho goblok. Lah iya wis lho. Lah iya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kowe iki muni rono ora usah mbok jawab. Munine piye? Lah ya ki mau lho. Piye? Aduh jangkrik bocah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wonten daleme Bapak Rojiun. Rojiun sapa to? Rojikin. Niki wonten dalemipun Bapak Dayat ingkang nyunataken Rojike. Dayat iki anake Dayat putrane iki kali. Lake sing Dayat apa sing Rojikin? Iki lho, Bapak Rojikin kalian Ibu Supartin.
Iki ajate kitanan sing kayak jeneng pil ya. apa? Supertin. Wis Supertin ngawur. Sing disunat yaiku Mas Dayat Galih Rizkiansah. Lho sing disunatne setunggal napa papat ta? Lho, setunggal. Lah kok papat tulisannya nang kene? Dayat Galih Rizki Ansah. Lho, sekawan ngoten lho. Iki piye to, Bos? Tulis aku Sing kok bener bener. sinten? Kuwi ngene lho tak critani. Saiki iki asmane utawa jenenge bocah iki ya mesti ngono kuwi, dawa-dawa. Lah lek men jamanmu mung cukup sapa? Percil. Nggih. Eko. Yuda lah iya. Singkat. Lah saiki Dron. Tole Dayat Siji, Galih loro, Rizki telu, Ansah. papat. Oh, wong papat. Sekawan. Anake papat ta. Papat bathuk. Iki jenenge wong siji. Lah Ya wong siji jenenge papat, kemaruk berarti. Wong pancen yo asma Kinarya Japa iki mbuh iki mengku Galih anu mengku gati apa ora ngerti kok jenenge Galih iki ngono lho. Oh iya kuwi ketake anu apene lahir, Dek. Piye? Pak Rojikin ki roh kayu jati. Oh. Lah terus. Kok terus kaget lho, kayu jati kok apik men lah. Bojone tekok anake lho jenenge sapa? Lho kok Galih men lah, kae jenenge Galih. Oh iya. Ngono lho, Dek. Berarti Mas Galih niku putrane sinten? Sinten to? Putrane Bapak Rojikin. Lho, lanang masa meteng. Teng. Lanang lho, Pak Rojikin ini lanang lho, duwe brengos lho. Ya karo Bu Suparten iki lho Le. Lah nggih sing meteng sinten? Sing meteng Bu Suparten. Metenge kalih sinten? Kalih Pak Rojikin. Gentenan, telung sasi gentenan. Piye to, Bos, sampean iki dalang ora ngertinya apa to cek kok ya apa. Pripun ngoten lho sing jelas ngoten lho. Nah, iki Aku lho. kok mendul lek karo kowe. Piye, Bapak Rojikin iki sponsore Bu Suparten. Lho, Sing nyponsori Bu lha apa Suparten. bakal obat Pak Rojikin njaluk sponsor barang iki lho kaya sampean iki lho. Pripun sing jelas Bu Sing Suparten. kena Bu Suparten iki mbobot karo Bobot e kalih sinten? kalih Pak Rojikin iki. Oh iya, yo gentenan ku lho, Dek. Bener gentenan ku lho. Kok iso? Mari Bu Rojikin terus Pak Rojikin dadi wong loro ki gondal gandul ngene lho mlakune. Ngoten lho, Bos. Iki pokoke wis anake wong loro puterane. Ah, putrane ngono lho. Radio kok kaya puteran. Krek mesti anake iki lho, Dek, anake wong loro ki lho. Oh berarti separo-separo. Anake iki lho, anake Bu. Oh maksudnya Suparten. Pak Rojikin yang duwe anak, Ah. Bu Suparten yang duwe Duwe anak. anak. Berarti Ngene, Mas. anake loro. Saiki awake dhewe merubah bahasa Jawa itu diagungkan. Lah kok Lah, saged saged. ngeten? Ngeten, lek jeneng Pak Rojikin Bu Suparten itu putranya. Iya. Utawa yogane. Yoga. Nah, beda karo bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kan selalu anak ya anak karo sapa-sapa. Nah, dia menjunjung tinggi bahasa Lah niku Jawa. bedane basa Jawa karo bahasa Indonesia niku nggih teng mriku. Apa aneh? Dadi kasanah basa Jawa kuwi nek karo bahasa Indonesia tetep isih akeh basa Jawa. Anak ning ndi anak nggone basa Jawa? Lain jajal umpamane bapak sedang tidur. Tidur bahasa Ibu Indonesia. sedang tidur bahasa Indonesia. adik sedang tidur. percil sedang Tidur. kabeh sak omah tidur. Lah basa Nek Jawa ora. carane bapak Nembe sare, Ibu, nembe tilem, adik, nembe bubuk, percil. nembe micek. Dadi kan pas to, Dik. Ya, krek dipicek-picek. Liyane apa? Lah putra ya putra iki mau, putrane Pak Putra. Rojikin. Oh. Oh, alah terus contohnya Mangan umpamane. Makan kan Indonesia Makan. bapak sedang Makan. ibu sedang Makan. adik sedang Makan. percil sedang Makan. kabeh makan. Nek Jawa ora. piye, Mas? Bapak nembe dahar, Ibu, nembe maem, adik, nembe mangan, percil. nembe mbadok. Dadi Sesuai. sesuai. Micek karo mbadok, Bos, jebule. Lho cancene saestu, Bos. Basa Jawa niku mburine dikai apa ki jenenge huruf sing beda. Kacek sak huruf. Kacek sak huruf ngono wis beda. Umpamane Contoh. Iki nuwun sewu umpamane garu. Garu ki apa? garu nggih ngluku. ngluku ning sawah. Ditambahi kamburine garuk. Kukur-kukur. Beda ya? Gitu. Jeru kuwi apa? Dalam. Lah umpamane tambahi ka jeruk kuwi apa? Jeruk buah. Lah, turu Lah kan. iki lho gak seneng aku iki lho. Yo nggon iki aku sing ra seneng aku. Jatuh harga Kok diriku kayak ngono niku. aku tak Iso percaya. jatuh iki lho. Aja mbok balen iki lho. Jeruk. Garu karo garuk kuwi Beda. Nek garuk ki ngluku ning sawah, nek garuk ki kukur-kukur gatel. jeru. Jeru dalam. Jeruk Buah kecut. turu karo Iki lho bolan baleni lho aku gak seneng ku nek lho ning iki lho. Malu harga diriku sebagai dagelan soleh. aduh soleh nek mbok maksudmu piye to turu karo turun Turon.
Turun lho nyok munyok jangkrik. Oh alah turu karo apa? Turun. Jangkrik tak padane jero Iki apa ngene kancane rong muni. Umpama padha jero ndremumu. Mangsa. Dadi lek turun ki mung gletakan ngono. Turun iki gletakan lah turu ki turu lah turun ki glet. Turu karo jeruk kuwi beda. Ngono. Lah padha karo beda. nggih Pak Parodikin karo Bu Suparten iki putrane. Oh lah awake dhewe iki anake dhewe. Oh ngoten. Dadi nek wong liya dibasakne awake dhewe ora. Ora. Wes saiki sok kleru ae kula badhe kundur riyin, kula badhe siram lajeng kula badhe sare. Lah Lah mongko iki kan jane kliru salah. Ora pas awake dhewe kok dibasakne. Nek lek sing sepuh cara sing sepuh dibasakne dibasake ra apa-apa. Putra jenengan pinten, Pak? Pengen ngertos kula. Arep nyapa? Tangklet ngoten saniki Telu. Tiga niku pun medamel sedanten. Dereng wis bocah-bocah kok. Nek nyapa ora kon nyambut gawe. Urung nyambut gawe wong sik Ojek sekolah. sik mahasiswi, terus SMA. Kuliah lho anak sampean. Loh, Mahasiswine mendhet napa? Napa? mendep manajemen. Aja nganti konangan sing duwe lho nek jumuk iki. Seneni tenan nak jukuk mau Dan apa-apa. manajemen terus juga komputer saiki. Loh, Aduh malah wis sesuk cekel polisi. Komputer ra dijekuk lho. iya toh, samane bos di anak kok Piye jukuk to Mak? komputer. Aku kon anakku ki kon juga manajemen terus saiki pindah juga komputer. Berarti ku nyolong komputer anak sampean ora jipuk kuwi nyolong ora nek sing iya. Nang pundi? Jupuke teng pundi? Nggih teng kene ngriko ning ngene ITS ngriko. Teng kuliahan mriko. Teng kuliah. Walah cekel polisi, penadah sampean. Heeh. Itu samane bos ndalang wis laris. Sampean kandhani to duwe anak maling kok iso bangga lho. Maling muatang. Lah niku njimuk komputer niku. Jipuk komputer. Jurusane lho, Le. Jurusan pundi? Solo nggih metu Sragen, Ngawi Sragen terus Solo piye lho? Malang niku bis Bagong. Angel lho momen karo Pak Eko ya. Angel suwe-suwe. Piye to Pak Eko iki? Pripun lho sampean Anakmu wis Pak saiki jurusan apa? Wah, aku ora duwe anak ya, Dik ya. urung duwe anak dek ya. Dereng. Iki lho, iki anak iki lho. Nama Yuda putrane? Kula. Heeh. Dereng kula nggih kula tesik Joko. Tesik Joko. Kowe arep mateni aku. Aku kok ki plus Tapi hebat-hebate Pak Eko seorang dalang ngasto kepala desa kalah sugih karo Pak Lurah kene. Pak Lurah kene sing asmane Bapak Pak Gobek. Pak Sugianto Gobek, julukane Gobek. Ya ampun Pak Gobek. Halah Pak Gobek lah kamu nang apa aku Pak Gobek iki. Pak Gobek iki piyayine hebat. Lah kok iso Lho, piye lho warga masyarakat Kali Ciduk. Kali Gentong. Kali Gentong. Gentongnya nak gede deh, nak cilik-cilik ciduk. Iya. Iki wargane masyarakat guyub rukun. Itu karena sosok seorang pimpinan yang selalu tampil ke depan. Jadi seorang pimpinan kayak Pak Eko, dia di sini sebagai seorang dalang, tapi di warga masyarakat Kendal Bulur, dia ini seorang kepala desa, manggon ngarep. Contohnya ngelem aku lho, Dir. Manggon ngarep deh. Lah kok iso manggon nang arep nyapa? Jadi contoh para kawula ning desa. Oh, alah dadi sopir bis Bagong apa sampean bos nang arep ngono? Itu maksudmu? Ora tegese Pak Eko iki dadi tuntunane para warga. Wah, kowe ngelokne wargane picek berarti kowe. Kowe ngelokne kelurahe picek berarti dadi tuntunane wong ae jajal. Ora oleh lho Dik ngomong ngono kuwi. Tegese Pak Eko kuwi Aku ki sing nyetir warga. lah lho sing nyetir warga ki lho. Lah iya sampean ki saiki ngernet kondektur apa piye kok ngernet nyopir barang ki lho. Genahe piye lho aku ora genah. Aku lek karo dagelan ndak tak cerdas ini bingung. Pak Eko ki mayungi wargane ini lho, mayungi wargane. Oh, alah bakul cilok to sampean saiki. Kok nggawa payung sing gedhi kae to, wargane dikene lumpuh-lumpuhne ning jero payung ngono maksudmu? Tegese melindungi. Melindungi kawulane utawa wargane. Aku ki sebagai pelindung. Oh, jelas kowe pelindung. Oh, alah. Ngerti apa ora? Loh, aku lagi lho. Pak Eko kuwi ngono sebagai Iya, melindungi Iki lho sing warga. mlendong kuwi lho, Dik. Dadi Mas, ngayomi wargane. Warga. Mulane aja macem-macem. Sesuk mari ngene awake dhewe bersih desa teng mriki lho, Bos. Niku sampun matur kula Mbak Lurah. Mbak Lurah. pun dawuh. Sampun niku Pak Sugianto Gobek sampun. Gobek to? Sampun. Tanggal pinten? Suro pokoke. Oh iya. Ning tanggale lek ora salah 35 apa pira lho. Ora enek tanggal 35. Ya berarti ora ngomong. Tang rono lho Pak Beb. Lah ono aku lho, aku nang kono dadi DP pisan wayange. Oh ya malah merintah. Iki sing genah dalam rangkaian ini tasakuran mergo khitanane oleh Dayat Galih Rizki. Dongane Dik. Dadi putra sing saleh piguna tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Migunani tumrap
wong tuwane. Wis Saya bisa taruna ngungkuli bapa mikul dhuwur mendem jurasmane wong sepuh dadi apa agul-agulane wong tuwa. wis tak dungane pokoke sampeyan iso sugih luwih kok bapake. Amin. Rasa dungane nekoni. Donga sing apik. Sugih ngono iso ngukoni cah wedok-wedoke tukoni terus. Ya rapi ngono iki jenenge rapi. Ora Ora mesti iso. ditukoni dikejak menyambut gawe ngono. Kowe muni ngono iki lek nang ndur nang ngisor kowe muni ora dipancal bojomu. Alah sampeyan wedi karo bojone sampeyan roh aku kok. Ya ora mungkin to Pak Eko iso seorang kepala desa dalang piyayine gede dhuwur sembodo merbawani Lah awakmu ora tau dolan nang omahe. neng dal bulur. Lah ning omahe Pak Eko apa kelek sampe metu. Sampe metu. Ki ya momone celana jin. Celana jin kaosan. Kaose kae. Nevada ro to. Terus mlaku ngene iki terus ndelok bojoku turu iki. Ape budal mbok golek sapa nek ora ngerti aku. Ndelok budal lah mlaku ngene. Ha, nanti. Umpamane awakmu sing Aku sing wedok. Mbok celuk ngono. Ha, nanti. Ora Dik, ora Dik. Langsung ngono kuwi. Masa terus mungkret. Alah Pak Eko mungkret karo wong wedok. Wedi lah ra dikeki. Ya ora ngono, mengalah demi kebaikan. Res ngoten to Pak Eko? Mboten. Iya apa ora? Iya apa ora? Aku ki wedi karo bojone omongno to, Dik. Ben bojone ki wedi karo wong lanang iki piye? Mak gak ngewangi aku. Ya resep dalam rumah tangga Mas Yudo mesti ngerti. Kertas. Resep dalam rumah tangga ben dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah piye, Mas? Gampang. Ben rukun. Rumah tangga keluarga sakinah mawaddah warahmah kuncine namung 3. Napa niku? Lengo kayu gapuk. Wah, Apa kuwi, Dik? Wong rumah tangga ki kudu ngoceki lengo kayu gapuk. Contoh lengo. lengo. Nek sing siji menteleng, sing siji ndang lunga. Oh, berarti cita lampone Bu Eko ngene iki. Pak Eko lunga. Oh. Aja nganti tukar padu. Iya, iya, iya. Bentak sirah tundane gawe kapitunane liyan. Ora becik, ora prayoga. Ora prayoga. Nomor 2 kayu. kayu. Nek sing siji teko, sing siji kudu gumuyu. Umpamane aku Pak Eko. Pak Eko mulih saka bermayang pada esok. Awakmu Pak Eko aku medun saka mobil nyangklong tas. Terus bojone teko. Iya. Sayang. Bojoku laku kurang ngono tak pancal pisan kok. Sing apik ngono ta. Bojone Pak Eko ki mlakune ora ngono, paling tidak sedep mlakune lho. Ah, kuwi lho, dialus-alusne. Lho, iki Oh, Bu Eko ngene. Ngene iki lho, Ya mlakune. ora igal-igul ngono to, Kak. Lho, maksud iki rada kemayu sithik enten. Oh. Aduh. Iki mari pijet tok goblokmu. Wonge kesel. Ya rada sing anu kemayu ngono lho. Iya, umpamane aku Pak Eko medun saka mobil nyangklong tas. Ah, Bu Eko. Oh nganggo jilbab makromah. Oh iya. Ah. Apa kuwi? Oh iya. Jan. Wah, Kaya muslimah tenan awakmu. Bu Eko jan pantes lho dadi. Kowe iso pantes dadi Bu Eko lho. Ya ngono kuwi wajah-wajah yang ini lambe-lambene yang ngono kuwi irung-irunge yang ngono kuwi Bu Eko. Ya ngono kuwi. Menden-sindene karo aku irane apa-apane. Medun saka mobil. Aku Bu Eko. Dik, mulai ke tanggapan. Iya sayang. Kita saya dicangking kayak kan. Sayang. Apa? Cium dong. Alah, masa Pak Eko terus ngono. Genggak. Ora cipika-cipiki lho, Bos. Tanda sayang paling tidak cium tangan. Ora dadak omong ngono lho. Lah, ngono masuk ke dalam dulu. Kuwi jenenge kayu. Niki kayu. Ah, terus Lengo kayu gapuk. gapuk. Nek sing siji wegah, sing siji kudu gelem ngipuk-ngipuk. Contohnya- Menehi semangat Contohnya- atau bahasa sekarangnya cemungut. Ini Bu Eko ngambek. Ngambek. Ayah nggak pulang-pulang loh. Ayah Ora- telek. Masuk Bu Eko kaya Lah ngono. nesu kok wonge. Terus Pak Eko teko. Dik, lungaku golek rezeki kanggo Nggak nyukupi keluarga. Nggak bisa. Kamu itu apa? Janji-janji doang. Kabeh iki kanggo awakmu, kabeh iki kanggo awakmu. Kebutuhan kanggo awakmu. Aku nyambut gawe kanggo awakmu, Dik. Nggak bisa. Dik Sri. Dik Sri. Aja kaya ngono, Dik Nggak Sri. bisa, nggak bisa. Kamu itu Sepisan mana aku ngomong Dik Sri? Aku nyambut gawe kanggo keluarga, Dik Sri. Dik Sri. nggak bisa, nggak bisa. Aku nyambut gawe kanggo keluarga. Hah. Alah apa kok? Apa? Sesek ngono. Langsung Jadi- kaplok kae. Apa mang lengo kayu gapuk. Menehi semangat. Menehi semangat. Jadi seorang orang kok jeneng wong lanang karo wong wedok iki kudu menang kudu kalah ki ndak. Mboten. Penting kabeh niku golek ana apa jenenge keseimbangan, Mas. Saling mendukung Saling mendukung Antara
antara satu dan dengan yang satunya. lain. Lah iya sing Iki wedok akeh pamundhut mendukung. sing kudu dipinangkani. Monggo. Sareh-sareh waton pikoleh. Gremet-gremet paton selamat bos. Iya. Gliak-gliak paton kecanda.